sadelana kesuketan mulati sisi pingsanmu wah oh lah wah Sigrapala kang kumingal sacampuh samya medali lir katit
wilating koto Sabiwang kung mengoncang niti bencang sangaji mejo latinya ngadali wuwus Srasta Surawilaka kaya buta singa ragil Paman Patih Arya Sengkuni ingkang rawuh wonten pakuwon mriki kula Kurupati ngaturaken sembah pangabekti wah Manpatih Arya Suman Lengang putra Dursasana ngaturaken sembah kunjuk kula Kartomarma ngaturaken sungkem pangabekti paman iya nggih kabeh para sata Kurawa anak Mas Kurupati Dursasana apa dene kowe Kartomarma ingkang minangka dadi pengarepe para sata Kurawa kepiye ya nggih kerasan mapan ana ning pakuwon kene wah paman kula kepengin enggal wangsul dhateng kraton teng pakuwon mriki boten sekeca babar pisan hawanipun panas yen bengi ademe kliwat ukur cekak cukupipun kula sampun boten kerasan mapan wonten mriki panganane enak ning mung sithik man yen kula niku enak lan boten penting sing penting panganan yen kanggene Dursasana niku kathah murah yen kathah kula seneng niku man nggih kula kepengin wangsul dhateng kraton paman teng mriki sumuk mboten umum mboten wonten AC-nipun paman wong sekolah ngekos ya aja golek sing enek AC-ne ngono yen neng sik enom bae sik dadi siswa wis golek mulya sok bakale malah rekoso goblok ora ah mboten kula banyune meneh gatel sanget awak kula gudiken sak kujur meneh ya sabar-sabarke mung 3 taun kari ngenteni ya kuwi sok Selasa Kliwon oh nek ngoten nah ngene kowe tak kandhani manut pangandikane ya kuwi gurumu Resi Durna besok dina Anggara Kasih bakal dianakake ya kuwi Pandadaran Paripurna ujian akhir iya kuwi kanggo srana nitik lan ngukur sepira kekuatane lan kasekten kepinterane para pendolan Kurawa lah kowe tak kandhani iki wektu sing prayoga nadyan kaya ngapa lan kepiye Pandhawa ki klilip mungging netra satru mungging cangklakan mungsuh bebuyutan tumrape kowe kabeh para sata Kurawa Pandhawa tetep bakal dadi pepalak anggenmu bakal nguwasani negara Ngastina besok yen lantaran anane pendadaran gladen perang ning pakuwon kene kowe wektu sing prayoga cilik kowe bisa gawe cacat gedene bisa dadi srana mateni marang para Pandhawa ah nika dulur kula nika pernaya di kula masa kula tega mentala mejahi nyikara dumateng Pandhawa yen kowe ora tega kowe ora mentala kowe ora bakal klakon dadi wong sugih goblok titikane wong sugih iki mung 3 1 sreget nyambut gawe 2 gemi mastiti angka 3 kudu tega karo sapa wae paham ora yen nganti ora tega karo para Pandhawa ora bakal kowe mulya uripmu ah kudu tega yen perlu ngokop karo getihe Pandhawa kudu nduk nglakoni kanthi rasa marem wah ngantos ngoten niku iya yen ngaku dadi ponakane Sengkuni kudu kaya ngono wah nggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh sing siaga ing diri sawiga ing gati nadyan mengko ana aturan-aturan saka gurumu ning piye carane upamane kok ana pamulangan ana ujian supaya nulis kok kowe ora hafal kowe njaplak ora apa-apa tulisan ning bukumu kiwa tengen supaya perang ora nganggo gaman yen nganti ora nganggo gaman kowe kalah kowe golek gaman saanane arahan patine Pandhawa yen ana dukane gurumu Durna mengko sing tanggung jawab Patih Sengkuni
Apane padawaran dena becik besok mendemo baris kang prayitna ya saranta wong ing Dwarawati tinumpes paniku awak Pandhawa Adipati Harya Sengkuni sing teka ning pertapanku kene. Iya, Kakang Durna. Mara gagi saiki nalaren, mara gagi saiki pikiran. Anggonmu nganakake pendadaran siswa Sukalima nalika semana. Cetha lamun mung arep mirang-mirangake Kakang Adipati Destarata mirang-mirangake ponakku Parasata Kurawa. Satemah para Kurawa kabeh disurak karo wong sak jagat merga kalah karo para Pandhawa. Kakang Durna kowe kudu eling. Kowe iso dadi pendhita sing disembah-sembah siswamu. Kowe bisa mulya wibawa kaya mengkono ki merga peparing katresnan saka wong Ngastina. Ning parandene kowe ora ngerti karo kebencikane liya. Mongko sono kae kirik kae lamun to diopeni diwenehi pangan gelem tunggu omah manut karo juragane. Lah kok ripalungguhane iki ana menungsa sing jenenge Begawan Durna dimulyake karo wong Ngastina parandene patraku malah merendipet kaya ngene kalah karo bangsane Sato karepmu piye? Mula kang mangkono iki perintah tunggal saka keluarga Ngastina. Gandeng Pandhawa ki klilit mungguhe netra mungsuh tumraping para Sata Kurawa sing bakal njegali para Kurawa anggene ngemudeni negara Ngastina. Mongko kekuatane Pandhawa ki mapan ana Bratasena. Kowe diwenehi wektu 7 dina yen ora iso mateni Bratasena lereno anggene dadi pendhita ning Ngastina. Manyar-manyar murid gantil buntut iki sok anteng-anteng ana mata yen dicuplak dadi mala. Anakku wong gagah muridku sing ndak tresnani Bratasena padha becik sapratamu kula. Durna guruku awit pangestu lulus praharja sowanku ora liwat basaku katur. Ya tak tampa gawe lega-legawaning galih. Ndak sawang katon sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita anggenmu prapta ana wigati apa Sena? Bapa Durna kaya mlaku tan weruh dalan lamun to menungso tanpa kawruh lan ngelmu. Tanpa beda aku ya merga cingkrange kawruh cupeting nalar satemah tanpa kiblat anggonku netepi darmane urip. Urip sing bener kuwi sejatine kepiye para gage ulangna marang Bratasena sing isih bodho. Sena sejatine ing donya iki ora ana wong bodho. Ning jagat iki ora ana wong goblok. Nanging sing ana menungsa sing lumuh lan ora gelem marsudi. Sifat narima ing pandum kala mangsa dudu siji-sijine dalan kanggo pangentasing kasangsaran. Yen wong bodho diibaratake kaya pepeteng bisane antuk pepadang ya kudu ngudi undhake ngelmu. Yen kasangsaran dianggep bebendu ora ana dalan sing kudu kajangkah kejaba gumregak lan tumandang. Weruhe saya saka takon bisane saka tiru-tiru apike saka kulina rampunge saka tumandang.
dene lakune urip sing bener kuwi lamun to menungsa bisa nggayuh kasampurnan ya sanadyan kuwi angel banget nanging yektine kudu dibudidaya yen menungsa bisa nggayuh sampurnaning urip yekti bakal dadi sangu anggene nyakup marang sampurnaning pati banjur cara apa sing kudu tak lakoni supaya aku bisa nggayuh marang kasampurnan mau Bratasena sing dadi pancadan kasampurnan ya ngilmu kang ana ing pamikir dene ilmu mau sing mernahake ora ana liya kejaba mung guru ingkang sinebut guru iku ora kudu bleger menungsa nanging jagat sak isine bisa dadi guru sing becik lamun to murid mau awas paningalih anggene nyinau marang gumelaring swasana ing mapan ana ning ngarep mburi ngisor dhuwurmu sing jenenge ilmu kuwi yen dikedhuk saya jero yen diunggahi saya dhuwur dioyak saya adoh mula kanggo neter anteping tekadmu golek ana siji kayugung susing angin kang mapan ana ing alas reksa muka angka loro ya kuwi banyu suci Perwitasari ing mapan ana ing samudra Minangkabau Kok gumrekut mancing samudra toya dreng wiraganya lagawa banyu sumabut lantes jegrek nganti kaya tugu aja sang Bratasena dupuwis prateng aneng wana reksa muka tambuh-tambuh sopaninggalih baya ngendi dununging kayugung susuing angin dupuwis pantok kepuntaning tekad sang Bima siga jemangkah manjing Wanadri ngrebakaken kekayon ngupadi jatining apa ingkang kaesti candrane sang pekik kaya angembat-ngembat watang
esuk minta lawan angkrulir singa nabda kadyoyun kal nobro lajala ana menungsa murang tata mbubrai tatananing alas reksa muka ngrubuhake kekayon dongkeli karo watu sapa satriya panenggak Pandhawa jenengku Bratasena krembyah-krembyah wujude buta ning tengah alas sapa sing mbau reksa wana reksa muka kene jenengku Rukmakala kowe goleki apa Gus mituhu dawuh pangandikane guru aku goleki wujude kayugung susuhe angin nglindur ngayawara aku sing wiwit kuncung nganti gelung mapan ning kene aja meneh kok weruh krungu wae lagi iki mulai yen njaluk dawa umurmu kowe mulya kowe bali aja ganggu kamardikan ning kene wis dadi tekadku sapa wae sing dadi pepalang aku tega mentala model-model waduhe wah glundungi memet kok
ilangi buta iki mau takok Bayu bapakku sing rawuh ora liwat bahasaku katur Astungkara sidang sekaring Bawana langgeng Bratasena iya wis ndak tampa nggih ngertenono sejatine jeneng ulun ingkang mimba warna dadi wujute buta kuwi mau dene lekas ulun mau mung bakal ndadar marang anteping tekadmu Bratasena kayugung susuing angin mono sawijining gegebengan kang ora bisa kinawruhan sarana netra waloka siji-sijine kang bisa ngawruhi ya kuwi pangrasa miyang batinira dene wujute lamun kawis mapan ana ing tumindak kayu mono sarana kang dadi teteken susuh iku kaya dene papan ingkang minangka pancer angin tegese perangane urip dene sing kudu ndok tindakake ripalungguhan iki ora ana liya nyemplunga ana ing samudra Minangkabau golek ana ingkang sinebut banyu suci Puruhita Sari gelem iki aku kudu toh nyawa nyemplung segara sadurunge aku njegur segara mbokku ning endi Bratasena menapa nggih ndak sawang poatamu kaya wong bingung mara grege matura cah bagus Kunti ibuku aku rumangsani bejo bejane wong urip kuwi yen isih dipayungi karo pangestune mboke aku ripalungguhan iki nemoni kowe mung arep njaluk palilah lan nyuwun pangestu aku bakal golek garan kasampurnan nyemplung segara dongakno aku aja nduk gondeli nganggo tangismu babu Kunti saranane wong yen luhung
betah lopo kurang guling Bratasena semono tekadmu anggonmu pengin dadi wong sing apik mesti wae ibumu ora bakal gandoli tak surung lakumu mereka sembadan kang dadi panggayuhmu ulup aja samar aja kuwatir karo keslametane Werkudara muga-muga aku iso mulih utuh mengko babu putri perkara pati uripmu babar pisan aku ora kuwatir aku ora sumelang wiwit kowe lair wujud bungkus Pandhawa diobong ning bale sigala-gala nganti kowe mlebu alas wisa marta nyawamu tansah anguk-anguk lawange pati nyatane pangeran ngayomi uripmu mergo aku luwih samar lan kuwatir yen nganti kowe dadi wong pinter nanging keblinger marang tumindak sing ora bener budal kulup antepono tekadmu anggonmu gegulang kepinteran lan kautaman mergo sak becik-becike laku kuwi sinau sak larang-larange bondo kuwi ngelmu Marekoten prayitna semurire eko balik Yai Semar kebeneran ketemu karo panjenenganmu napa yang saged kula aturaken Dendra Bratasena Moro kaki terangno ingkang sinebut Samudra Minangkabau iki kepiye? Nuwun sewu nggih. Minangkabau Minang niku pacangan, Kabu niku ati. Dados Samudra Minangkabau menika anut kalian nering batin sampeyan. Yen rasamu pengen ngalor kowe ya ngalor, yen pengen ngidul ngidul. Gunggung kempalipun dununge kawruh menika mboten gumantung kalian papanipun nanging amung anut greget lan musik batin sampeyan sing kenceng tekadmu sampun nganti sampeyan mangkro tinggal waton sampeyan tumemen anggene mersudi dasare sinurung donga pangestu dipayungi karo pangestune mbokmu mangke pangeran sing arep njujukake lakumu
ninggali Sang Bratasena dupi mulak gelaring samudra ingkang gegirisi. Ananging bawane satriya ingkang kukuh bakuh ing piyangkuh. Sedya ing ubaya teman ginolong gelenging driya pepuntaning nyawiji. Sigra cancut tali wanda hanggreng minangka panggugaing kewanen. Giya manjing gebyur telenging samudra. Cetaning driya nadyanto kudu mati nanging mati ngrungkepi kautaman. Bentokan bendang yo sika leru para wong sonjo dan sinar Nora wurung bakal mulai
Para sidang sekaring bawana langgeng muga rahayu sagung dumadi. Kulup Bratasena teteken tekun satemah katekan ingkang dadi gegayuhamu. Jeneng kita Ripalungguhan iki wis pinanggih kelawan jati dirimu. Ya ulun iki ingkang abebisik Sang Hyang Dewa Ruci, ya Sang Ruci Bapara. Wah, Bukulun sembah pangateti kula katur. Bratasena ya wis ndak tampa. Ngerti ya nggih. Menungsa sing becik kuwi kudu gelem budidaya dimen antuk sampurna. Ya sanadyan tangih lamun menungsa bisa sampurna merga kasampurnan kuwi amung kagungane Gusti ingkang Maha Nasa. Lan wis cetha dawuhe pangeran menungsa iku darbeke Gusti mula bakal bali manunggal karo Gusti. Tegesipun manunggal kalian Gusti menika kados pundi Bukulun? Menapa menika ingkang sinebat kasuwargan? Bratasena, apa sebabe menungsa yen wis mati kok pengin antuk swarga? Karana ing kasuwargan menika punjering rasa marem wontenipun namung nikmat mupangat bagya lan mulya. Nikmat sing kaya endi sing ndok karepake? Ing kasuwargan dening pangeran dicawisi dedhaharan ingkang nirasa, unjukan ingkang seger, sandang papan ingkang indah, lan dipun ladosi dening para widodari ingkang sulistya ing warni. Sena, apa kaya ngono kuwi ingkang sinebut kasampurnan? Tegese swarga sing ndok kandhakake mau menungsa isih kagubel dening pepinginan lan rasa milik sinurung ubale nepsu. Mongko nepsu kuwi yen diujuk ora ana bakal ana enteke. Lan rasa marem kuwi tuwe saka kasembadaning karep. Yen menungsa isih karidu dening pepinginan tegese durung bisa meper kanepson. Yen kaya ngono kuwi njur apa bedane urip ning donya karo swarga? Apa kaya ngono kuwi ingkang sinebut sampurna Bratasena? Bukulun kula ngrumaosi cubluk bali luwing manah. Ndak baleni ya nggih.
manungsa iku kagungane Gusti besok bakal bali mring Gusti tegese ingkang sinebut sampurna mono lamun ta menungsa wis bisa tetunggalan kanthi langgeng kelawan pangerane lajeng supados menungsa saged manunggal kalian Gusti caranipun kados pundi titah kudu tuwajuh ing panembah angesti lan tutwuri marang sifat-sifate pangeran weda suci kae dumadi saka pirang-pirang piwulang kautaman lan saben-saben bakal maos kitab lan nindakake pangibadah diwiwiti ukara nyebut asmane Gusti ingkang maha welas lan asih ukara mau lamun ta digegem mung kari rong tembung ya kuwi welas lan asih mula kang mangkono supaya titah bisa nggayuh kasampurnan kudu wiwit nyipatake bebandane kanepson lan urip tansah ditanduri ngrembakane rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae yaiku ingkang sinebut sampurna bukulun ngaturaken panuwun dene paduka sampun madhangi manah kula ingkang taman pepeten samangke sampun padhang jinglang manah kula ayem tentrem raos kula syukur bagi sewu yen pancen wis wijang gamblang kawruh kasampurnan sing mbok tampa adate wong nampa ilmu anyar kuwi hambeke keminter rumangsa bener wong liya banjur diremehke mongko pinter sing apik kuwi kudu andhap asor lan ora gampang nyalahke karo sapa-sapa ora gampang maido karo sapa-sapa mula ilmu sing mbok gegem kuwi aja namung kanggo mikolehake diri pribadi lan keluargamu nanging kudu ndok sebarake marang manungsa sing mbutuhake kaya wis rampung apa kang dadi sabda ulun mentaso saka samudraning atimu wis sak trepe lan wancine ngelmu sing kok gembel kudu bisa piguna kanggo wong akeh pangestune Guru Durna anakmu lanang wis kasembadan meguru marang sejatine ilmu